Mudi elek-elek wae aku kok. Pun banjir, banjir. Mas, iki wis terang, wah. Sababmu iki jan welo. Sababmu wong dielek-elekmu. Ora berhargaan terus hitungane rung cethok. Mas Agus, tadi piyai iki mbok yo sing sabar. Ingat Sobirin kae lho, Mas. Agus, tadi wong iki sing sabar, idep-idep ngamal ngono lho. Sedekah. Wis ngunduri tuwa ki arep nang ndi playune. Nggih. Lah, mulo tak takon amalmu cilik apa gedhe? Kirangan. Germone teko neh. Hayune tumpuk undung. Mas, madhep rono. Ngapa? Gilani kuwi apa? Ngapa? Kuwi. Endi? Kuwi. Endi? Kuwi lho, Mas. Oh, niseh. Wah, ngerti tak sempetke. Wong kok ya ketok andul. Yen si nawang cecel kong lakong. Kados pundi Kang Mas? Sak solai kandhas luas marati. Jenengan apa nafsu to, Mas? Heh? Apa nafsu lho? Masa wis padha gerange ra perasaan. Lah terus nek ngene iki terus kon miye buka? Nggih, inggih lani. Lho lah piye to, Mas? Padake wong lanang. Aku ki perasaan piye? Nek kowe aja kaya ngono ya yem. Gawe sengsem ing bandulu manut ta sira sun bopong. Caping gunung. Nah. Nika pelak selendro. Selendro. Selendro wae, Mas. Ya. Enak selendro. Saben bengi. Hayya. Nyawang. Genjelengamu, Mas. Rasa apa urung? Gak penak. Rasa apa urung? Kirangan. Iku tek wis ragenan nek mbok gorene. Hamboyak kene. Yen nama majang menggaro jan nomor kuning. Anu klebu ya, Mas. Elok tenan, hebat. Iki sing pinter le ngorjen iki. Nek kandhani kok. Cah ki. Sapa wi? Lanangmu. Aja buka wadi to, Mas. Iki mau ya enek lho, Mas. Nggih. Ah. Hi. Bagus-bagus kabeh semene. Sing elek mung dlontong kendang iki tok. Aku kembang wae watuon. Geno. Ketake meneng jero watawet to ki mau.
Wah. Nggih, matur nuwun Dimas Manto. Dimas Ayu Suyi. Nggih. Mbok menawa kaluputane dulurku Suyi kono pangapura. Lunas. Nen sewu lho Pak Lurah. Oh, tak selenggah lho Pak Lurah, Pak Camat. Nggih. Lurah. Nah, ini monggo Pak Lur. Ndak perlu kita bahas. Nggih. Lurah itu ada wordinya. Apa mas? Lurah itu L adalah loyal. U dalam arti memperhatikan sendiko dawuh, dawuh saking atasan. Aje. Dan juga memperhatikan inspirasi warga, masyarakat dan sekitarnya. Itu L. L. Terus. Sekarang U. U harus ulet menata di tempat kelurahan. Dadi lurah gak ulet entek ngomah entek sawah. Kok we mudeng to mas? Yo mudeng no. Oh. Terus R. R ramah tamah soal ngendikan kalian sinten kemawon. Oh ngaten nggih Pak Bu nggih. Wajen. A. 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 Andap asor ngendika Pak Lurah ora kersa ngomong sing dhuwur-dhuwur apa anane. Iya. Keri dhewe Mas. Ha. Ha. Ha ngayomi warga masyarakat wontenipun kismaya tepuk tangan untuk Pak Lurah. Lurah. Wah meletik tenan. Salaman sih. Salaman. Angel nek mboten Agus Kentus mboten iso, Pak. Mboten iso, wah. Tenang kanca-kanca sing kangelan. Biasa. 50, Pak. 50. Wah, kelasmu rendah banget to, Le. 50. Ah, opo? Lah piro? Ya paling-paling ya karo belah lah. Wah, dede. Alah. Ayo, pacetke. Pacitan. Apa ini dipalarke kok ora? Kose. Pacitan. Sarwi Mas Jena nyambut gawe tenan lho iki. Keringetan tenan. Nan pokoke bengi iki nek aku kalian Mas Pri iki lak ya bolo. Oh ngono. Dadi bolo karo duit. Iya. Kanggo Agus Kentus tetep tak botke duit. Oh. Sundel. Lho ora, duit kan ada maknanya. Apa kuwi Mas? Doa, usaha, iman dan takwa. Wah, nek sampean iki tek mletik to Mas. Sak polo-polone. Panas udan panas panas udan ling aling taping gunung. Hoi. Mau ning endi? Kok gek padu karo kancane lho, Mas. Mas. Sembrono. Gek-gek mambu iki engko. Ya ora mungkin padu wong sitok ndase ning isor kok ya. Oh, lah. Najan wadon sarwi lanang. Inuman banyu bene. Separo dilanggam ke, separo dijreng ke. Becaman berdua gergalingan hana hana lana. Oh kumbakan bien
Gilani gerak loh piye to mas lah sampean ki kok ya ngono putune jemprite nek ngomong glogak-glogok mundur sempet dokmu iki ayo mundur nah ngono tadi mas kosek to pegel tak golokke income nah mundur sithik matur nuwun mas Atmo makasih Pak D matur nuwun sugeng dalu Pak D Darmo Mas Edi makasih. Wah Pak Lurah terima kasih. Tidak seperti yang kemarin Pak 100.000 gitu. Iya iya. Terima kasih. Matur nuwun nggih Pak Wetnya, matur nuwun Mbah Marto, matur nuwun. Nggih. Golek masa Mas. Eto. Memang nyar nyalek. Sakar bisa penampakan penampakan rambutmu dek iso apik merga mas nek nggon TV kae sing tukang sulap lap sulap persis persis kaya sepet isah-isah kaya sepet sing tak ngisah-isah ning kuwi aja nyepelekke iki lho ya la piye sing iso gawe omah magrong-magrong kae merga rambuté kuwi aku gelem iki dadi sepet ning asal sing dadi piringe kowe Begi ya pinter menta Mas. Alah. Alah. Mama. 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 Mimi. Anu, Lia, Lia. Lia, kelo. Wani ora? Sawangan dulu. Yo, wani. Eh, kowe jo. Alah. Balas, balas. Dibales. Nyah. Mong kok kok tak balas mlotot. Oh ya Mas Agus wong tertib bukan mukrim yakin nek Reino najis muka lado. Bangsa wanita-wanita bekas tuh bukan levelnya. Nek ora kepepet. Rei. Tenane lho Mas. Asokor bisa nyawang. Yo gunung desa. Tadi rejo. Ai. Ai. Ini ora.
pada kirangan mangsane dek wis enek aku barang kok jir golek wedangan wae lho. Nun pangapunten Mbak Yu, monggo katuran sak wetawis katuran meme monggo. Rumah saku bareng itu sing nom kok rumah saku ya pilih. Bareng nawangi kita bareng nawangi kita kita piye? Kulitane merusuh. Merusuh. Ha iki nek cara cara sragen iki kulitan 5 ping. Apa kuwi? 5 ping ngerti apa ora? Ora ngerti. Apa kuwi? Babi. Umpama pit montor iki apa? Lah iki jelas Jupiter. Lah aku apa? Honda Pletok. Rumah saiku. Kok ya wani lho Mas. Anturium jemani iki sutek. Sambil goreng remplati blok-blok suwek. Ya terima terima no Ria. Ora dadi. Mas Agus, Pak Lurah Serak Gondur. Pak Lurah Denutan tanjake Pak Prasetyo. Pun kula kei bocoran wae. Wis. Mundak saya keter. Oh. Dan sewu kene rumatan penyanyipun Bapak Lurah Denutan wedal kawula semangga. Semoga dulu. Bapak Lurah mangki monggo mriki Pak. Lorenca angi. Penyanyine mah ayu ayu. Monggo mriki Pak, kula rencangi.